silsilah wayang saka salah sijining Pandhawa 5, yakuwi sedulur nomer 2 aran Raden Werkudara. Tak wiwiti saka asal usul pupuk buyung Prabu Pandhu Dewanata, raja ing Astinapura, duwé garwa 2. Saka garwa kang asmané Dewi Kunthi Talibrata, lahir 3 putra yakuwi Pandhawa mbarep Raden Puntadewa, Pandhawa nomer 2 Raden Werkudara, Pandhawa nomer 3 Raden Janaka. Saka garwa kang asmané Dewi Madrim, kagungan putra kembar 2 yakuwi Nakula lan Sadewa anak ragil. Raden Werkudara, Pandhawa sing nomer 2, nduwèni dasanama yaiku Bratasena, Bayasudha lan Jagal Abilawa. Raden Werkudara iku ora bisa basa marang sapa waé, dadi yen micara tansah ngoko lan ngadeg. Sing dibasani mung Sanghyang Wenang lan Dewi Ruci. Senajan mangkono, Werkudara duwé watak setya tuhu marang guru, bekti marang ibu, teguh ing janji, bela bebener, brasta angkara, demen tetulung, tresna marang kadang, adil. Raden Werkudara iku satriya kang atine suci lan seneng tetulung. Dheweke alih main gada lan duwé macem-macem gaman kalebu kuku Pancanaka, gada rujak polo, alugara, bargawa kapak gedhe lan Bargawasta. Dene jinise ajian kesaktian sing diduweni kalebu Aji Bandung Pandawasa, Aji Ketulingdu, Aji Bayubraja lan Aji Blabak Pangantul-antul. Raden Werkudara uga duwé klambi sing nglambangake keagungan, yaiku gelung budak sategal, pupuk Jarot Asem, sumping Suringpati, kelat bahu Candrakirana, sabuk Nagabandha lan celana cindhik Udaraga. Wondene sawetara kanugrahan sing ditampa, antara liya kampuh utawa jarik poleng Bintuluaji, gelang Candrakirana, kalung Nagasastra, sumping Suringpati lan pupuk budak Jarot Asem. Sajroning gegolek sejatining diri, Raden Werkudara asring diparingi tugas déning gurune. Guru tuna kamangka sejatine kuwi akal-akalane Kurawa kanggo mateni Raden Werkudara. Tugas sing kaya-kaya ora bisa ditindakake, kayata nguliki kayu gung, susuhing angin lan banyu saka Perwitasari. Banjur pungkasane malah dadi dalane Raden Werkudara ketemu Dewaruci. Garwa lan keturunane Raden Werkudara. Raden Werkudara urip ing Kadipaten Jodipati, wilayah Indraprastha. Dheweke duwé garwa 3 lan peputra 3, yaiku Dewi Nagagini, putrine Sanghyang
Hayang Bathara Anantaboga. Bathara Anantaboga karo Dewi Supreti saka swarga Saptapratala. Bathara Anantaboga iku raja ula sing manggon ing ngisor bumi. Saka garwa Dewi Nagagini duwé putra jenenge Arya Antareja. Dewi Arimbi. Dewi Arimbi putri nomer 2 Prabu Arimbaka, raja raksasa negara Pringgondani karo Dewi Hadimba. Saka garwa Dewi Arimbi peputra aran Raden Gatotkaca. Dewi Urangayu putrine Dewa Laut jenenge Bathara Baruna sang Hyang Baruna. Saka garwa Dewi Urangayu peputra aran Arya Antasena. Saka putra Raden Gatotkaca karo garwane Dewi Pergiwa, yaiku putrine Pandhawa Raden Janaka, peputra Raden Sasikirana. Mula Raden Werkudara duwé putu. Anak-anake Bima iki asring dadi pralambang prajurit. Antareja bisa amblis bumi kang jaga daratan. Gatotkaca bisa mabur kang jaga awan-awan. Antasena bisa amblis bumi lan urip ing banyu kang jaga laut. Mengkono kuwi critane silsilah Raden Werkudara. Menawa ana klero luput utawa klera klurune olehku mati.